yo yo. Ae. Oke, keluarga Mbah Yuti, kasuwun foto sesarengan. Ya. Ongkek ya. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae. Biyen tak goleren. Iya. Ning cagak kebak tulisan. Iya, Dek. Warna abang tondo kasih sayang. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae ado Jos. tresno. Iya. Tanpa bantal, tanpa kloso. Tanpa kloso. Tak agendong kemana-mana. Gubuk kae nyimpen wati. Wiwit biyen tumeka saiki. Gubuk Kae kebak crita. kebak cerita. Wayang wengi nganti gaget Bu sinten, Mbak? Bu Heri, Mas. Bu Heri, Mbak pilih kersa catetan sajroning Mangga, Bu. ati. Mangga, Bu Heri. Hah? Mboten napa-napa. Niki Bu Heri rumiyin nggih sinden lho, Lho, lah Mas. sinden kok. Nggih. Ketok kok piyayi anggere sukune karo astane wis ngene-ngene iki. Oh, remen iki sinden iki. Nek jaman biyen gubuk asmara to, Mbak. Nggih. Nek saiki iki ngono, umpama saiki lagune sinarengan ngono Nggih. kuwi, Mbak. Monggo. Catetan sajroning sak kalimat mawon, monggo. Mangga, Bu. Sak cakepan mawon, Mbak. Mboten napa-napa. Mboten saestu. Mboten. Catetan sajroning ati datan luntur saya merati. Monggo, Mbak Tari. Aku kowe dadi garwa. Dadi garwa mereka leren ning gubuk asmara. Bos Pardi, Pak Pardi, monggo pun sikecaken. Pak Sarno ugi. Ae, ya. Selelok ya. Ah. Yen liwat aku kelingan. Gubuk kae biyen tak goleren. Neng cagak kebak tulisan. Warna abang. Tondo kasih sayang. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae tak nggo adem tresno. Iya. Tanpa bantal, tanpa kloso. Penabate ke taman asmara. Agendong kemana-mana. Gubuk kae nyimpen wati. Wiwit biyen tumeka saiki. Kaya elengake Gubuk kae
banget cerita. Wayah bengi nganti gagat rina. Mbak Tari, Pripun Mas Uli? tak kenal maka tak sayang, tak Nggih. kenal ke juraganku saka Surabaya. Beliau dari DPRD Provinsi Surabaya, ada Pak Sarno juga. Oh ya. Pak Parti juga. Mbak pilih wonten dawuh malih saking Pak Parti dan juga Pak Sarno tembangipun napa kagem dulur-dulur sedaya wonten kemejing menika Bapak. Pak Parti. Yen ing tawang ana lintang. Wah, oke. Ngaten iki Bu, Bu Jal. Ah, napa melih? Gerigis. Dulur-dulur napa Bu? Niki pun mengke dicekapi juragan kula niki. Napa Bu lagune? Jenengan ngresake Monggo, Bu. mawon sing nyekapi mengke juragan kula Pak Sarno. Napa? Lagune napa? Ayang-ayang. Napa Pak? Napa? Sinarengan. Oke, Bos. Aduh, Bos. Napa? Mas Uli Cidro, kulaan lagu. oke. Pak Pardi, Pak Pardi. Bunda siapa? Cidro. Cidro sinarengan Gerigis. ayang-ayang gerigis yen ing tawang. Siap. Oh. Dilanjutke sik bar iki terus akeh kuwi Mbak lagune Mbak. Oh, Oke ya. oke. Siap siap siap. Wah. Wis komplit. Cadetan sakjroning Ae. Datan luntur saya merati. Iya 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 iya. Aku kowe dadi garwa. Dadi garwa. Mergoler ning gubuk asmara. Cik, menika Gubuk asmara sampun. sampun Bu montor Eri, tasih wonten medalipun nggih. menika.